Lah apa digoleki? Enggak usah goleki. Ke warung lho, sama di warung iki sing ruwet. Masih ruwet iki. Iki yo kenae. Kenae iki. Kenae kok kok. Ayo kenae nang kono. Warung kono marang sawet iki lho. Warung ya. Ya Allah. Masuk ya apa, Pak? Iso ngene, Pak. Terus no. Jadi nek dibuka soalnya kejal-kejal iki. Oh iya. Saran foto, Pak. Aku pengen foto. Ngap. Kok komandan nang kono. Gimana? Ayo Mas, Mas, jangan foto, Mas. Mari, Kamu berpasar. Ayo Mas, Mas. Jujur ya Mas, antri Mas.